beda karo kayak kaver. Kayak kaver persis. Saudara kembar kayak pinang dibuat dua karo kowe. Ya jodohmu kaver. Saudara kembar kayak pinang dibuat dua karo kowe. Jodohmu kawer. Ora katokan apa wer? Batire wer. Batire. Sisa kaya, sisa dikirin. Ini sisa. Kampung. Rok, paling keras, Rok. Tarung-tarung yo. Maning model wong berbalingkang. Najan tuwa nanging ora kurang reka kendange tepunge.